Thank you.
bakal dari api suan konengar kepengen ketemu karo ratu ing jawas Yoprak Gendroyono orang berupanya waming koro dewa yang Gendroyono pranyoto kasri laras tekat konengar kepodo aku bakal ngadili pelakon konengar kepodo yo ono ing jawas pinopuro kan lagi baik kelakon lajeng saking kersane pun bikulun batara itu Gendroyono ratu kuwi kudu jejeg lan adil rek ning mudhunku ana ing Matsapada mergo aku kautus marang Rama Bathara Guru ing kayangan supaya ngadili perkara iki ning takon mengko Wangsulana aja nganti ana sing kok ketipi aja nganti ana sing kok ora bener menawi emut lan kula saged mangsuli pitakenipun pikulun Bathara Indra mestinipun banding kula wangsul. Sudarsono iki kapan apa marang sira? Kadangipe kalih dan kaipe iki duwe kalutan apa ana ing Jawa Semapura? Ing ajeng kumelanten jawab dhateng payudaranipun garwa kula Pastawati. Kuwe ngerti dhewe apa mengaturi garwamu ngendikanipun kan garwa mesenipun garwa kula mboten badhe cidra lan mboten badhe goroh kalawan ing garwa ratu kuwe kudu lantek ing panggita kudu tanggap ing samudana wong iki luput apa bener Sudarsono lho sene maksude kowe rumangsa ndonga iku mau kok sengaja apa pancen kowe ora sengaja kowe ndonga kadang kaepi ing ajeng kula sampun matur dhumateng pendengar sang gurun tawe kula menika boten sengaja kula menika dhumuk kalian salah sliramu ndonga marang Fatmawati garwane ratu ing Jawa Sina menika Gendroyono nggonmu paring pengadilan paring pidana mungguing dewa iku kleru sakwas kita ning titah bujan koro kuwi luwih pas padha dewa mulane Gendroyono ing wektu dina iki sing Sudarsono astane kok tegas dhisik ora saiki wis mulih iku panguasane dewa mulane dewa marang adine marang sliramu kalungguhan ing Jawa Hastinapura kita suwun. Thank you.
sapa? Kula Gampao. Oh, la siji padha. Iwanake aku. Monggo apa lo? Sira sapa? Sewan sing ora tak timbalane kawigaten apa?